Siap ayo kuwi. Matang lagi. Padahal karang malang kakek dong. Sultan. Bikin dibel dul. Sisi ya, wah lah. Modelnya Mbak Sisi sanggup sholat atas lho iki. Sing klateng iki ya. Ya sanggup sholat iki. Iya, Tra. Ini lho. Kilo. Ya kaya ngono lho. Ini kilo kayak ngene iki lho, kok yo. Kan? Iso munggah apa ora? Ayo, ngene iki iso apa yo iso, apa piye ya? Masa? Ya kuwi sing kewak berarti Mbak ya. Oh, iso no aja teh. Alah. Dalane tok iki lho aku. Ayo lek ngarep iki lek. Ayo, kita perang kuwi. Wis iki jangan perang. Moro ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat, salam sejahtera selalu. Sedulurku, sahabatku semua, bagaimana kabarnya? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, diberikan kesehatan, keselamatan, dan juga dijauhkan dari segala hal yang tidak kita inginkan. Amin ya robbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan meluncur ke sebuah garapan ya di Baon atau di suasana pedesaan dan perkampungannya yang saat ini adalah musim tanam jagung. Buat teman-teman dimanapun Anda berada yang baru menemukan channel ini, saya ucapkan selamat datang. Jangan lupa dukungannya dengan cara like, share, dan juga komen. Oke teman-teman, kita mulai masuk hutan jati ya teman-teman. Kita berjalan lurus terus ke arah selatan. Sekali lagi ya teman-teman, saya ucapkan banyak terima kasih yang masih support sampai saat ini dan masih menonton video sampai saat ini. Saya ucapkan banyak terima kasih. Dan semoga tayangan video ini, yaitu suasana perkampungan atau pedesaan tentang pertanian ini, dapat menghibur Anda dan sebagai obat pelipur lara dan juga kangen Anda ya yang masih di perantauan. Bagaimana kalian membayangkan situasi saat di kampung dulu, dan tentunya saat kalian mengalami hal serupa seperti ini ya teman-teman. Oke, selamat menonton, semoga terhibur. Gedean kuwi nang gejek, Lek. Ayo, Lek. Walah ki ya jelas ganggu dalan wong liwat, Lek. Modal ya wong ngecer jagung ki. Wong ngecer jagung modal. Apa nek? Mati, Mbak. Nggo cer nang sapa ya?
Ayo. Pawi naik iki. NKW ro. Oh. Ku anak jik. Budi tapi. Tak lewat. Kesenangan nih? Yo mie tempe, jak, sosis. Itu tempe. Wah, 8 kilo lagi, kasih. Kecerene apa ora? Mbok kan omong. Kok ora lah kok video iki kok. Kowe ngeterno apa mergane kene? Ngeterno apa mergane kene? Ngeterno apa mergane kene kok? Aku Ya nanti arek. ngene dhewe. Kok, Pak? Nggih, Pak. Pak cari bakso, Pak. CBA. Endi? Lho, kuwi kliwatan to, Wah, urung ya, pokoknya kerja waras urung ya. Tak kira mak mingges budal ya. Itu, Mbak. Lho, Lek, nggo Lek. Aku masjid. Tangga apa? Iya tenan, gak kira. Aku ndek kuwi tekan Kowa. Ngene Mbak Tati. Sing nang dhisik iki menake. Lho, Dek sing duwe anut ki. Minus nok kata ya. Biasanya Pak sulap. Ben akese amben mandum batore. Kalau pari-paran dicek wong. Wonge yo rene kok. Lah iki lho ndek bolo Pak Dewi iki kok dilonggas. Tak kira budal ya Pak Dewi memang. Sapa? Gong. Orang anak. Lah mbok nak tulor ya gak roh aku ya. Kan kata telur ya gak apa-apa ya. Lho, Tulur ndi yo. Aku nek telur aku mah jigo mergo. Ora usah. apa iki? Jupukan iki gak usum. Keto tapat jarno kok. Ya nek gigi-gigi ya. Wis standar loro ngene lho. Ini Penting tujuannya loro, gini ketut ki jenenge am ketut.
Kin jubel dul. Sisi ya, walah. Modelnya wis sisi sang salat. Atas lho iki. Sing klateng gede iki Ya sang salat iki. Iya, Tra. Wis. Cek payu kuwi nek cek separo ngono kuwi. Yen separo dientakno manuk. Hah? Ya? Ora bukan. Enggak. Mungkin roh kok. Kalau mau. Padane karang Malang iki kabeh lho. Teman karang malam. Karang perang desa sakit iki. Kae. Tau daudan entekno. Loro. Tidak, gedang enak sing tadah hutan, Bro. Telu iki. Sing piye kuwi? Sing dhuwur dhewe. Hah? Matang kalau tak dadane. Lah kalau sak rohku lene gedang kok. Bocor iki rambutnya jaga kene kok kan je. Bocor kok kaya wong anu. Sing kono. Lah ya ancok sawahan ki wis. Aku wis Pinggir jurang, guys. sing miring-miring iki wis bar garek. Ini guys, ini guys. Barit, gonda, makan gap. Sotek terang. Semut. Saenenge wong cokoti semut. Ya, masak dhewe. Tanganku loru kok. Aku yo bagain no. Wes. Pindah sawan, pindah sawan. Lagi lho gedang mateng pino. Lho. Rek. Tentara ya. Diro lho. Ngos. Sotek, Ngos. kan, Ngos. War kendok mbok endang. Sopo? Kalau parji kok sopo kok sok. Oh, bayi memang celungguk celung malor melek sepan lugur-lugur. Halah, ngesok Sapi kira oke. ngesok banyu. Ngesok banyu jambekan, ngesok banyu keliwat ku. Itu gendut, tinggal tapek. Gue kelon Kelon. An kamu dek gak enak nanti lah parae. Sopo? An. Ane prenggon nah. Masa mendino masang. Wong ngerti KTP sesuk. Mendino lah masang. Umure berapa? Tadi kor, Oh, alah yo. tek kor ate uber pe anu kami tuwa RT aku. Ya kuwi lho. Mana geblak-geblak nih kaleng ngecer ya. Enggak, Rek. Aslinya wis enak apa urung? Apa? Geblak kan maksudnya ngepasi. Urip ki urip, Yo. tapi roh rupane tok. Ya terus. Biasane ora Ora wong. lemu kowe iki Gak enak. gak sesuai sangko. Napas geblake ngecer ngono ya. Pomo dina kematiane pakku Selasa ngono ki ya. Ya rasane sapa ngono. Selasa pon cara ngono. Kuwi, aduh. Kuwi Selasa pon iki kalih cer. Gak. Enggak rek wong. Tanggune maksudnya umume ngono lho wong-wong kuwi. Soalnya gak gelem, Bro. Kuwi ora lemune tok, ora wah ngono ta maksudnya. Yo yo. Lah aku kayak nyebar aku ya lali. Kedoke Mbak Kaji tanggo nyebar. Tapi nek mbahne ya ora apa-apa. Ora tuwa. Yo nek lali gak apa-apa malah. Pancam Ora tukul. Eh? ora tukul ya, Pak. Ya kadung kok campuri rabu atae. Sekarang kadang tukulane. Nah lali gak apa-apa. Lho, nek pake lho. Lho ora tuwa e. Ora tuwa ya. Bapake lah. Lah kaya Pak Swaji ngono kuwi teh. Aku ora itu asli akad Kliwon terus jemah Mbak tengeri kabeh bayar Kliwon kalender. taing sawane kuwi. Berarti nang kalender mbak coreki iki tak dino ki. Are kanggone dhewe seminggu kuwi. Lah seminggu paden aku ki ngono. Minggu geblake anak jinate Pak Kawi ya. Lah Selasa geblake marmut. Enek wingi ya enek swara buanter. Ya Ono cek kuwetel kabeh mamne. kidul cek kemendeng kaya ngono lho wong kene wis geger icer. Ki apa-apa. Kidul lagi resik-resik kalau. Daerah kidul. Dari Jati lah. Wis tapi ku wis kempyung wong Portalan ya. Sing nuku. rame-ramene wong mulai icir iki ya.
ngono kan. Lho sang itu lho bulak sampai tok kene iki lho. Ora Mas itu kan lho ada omah iki. Keloke lho. Pikir ya. Kurang enak. Kurang enak jero ya. Kum babarisan terus kene udan iki pancen. Cer- Tak buka, Mak. Sadar ki lho. Permane jak iki. Ijo kok. Ijo to, guys. Gimana, guys? Aku gak suka. Senep, guys. Permen relaksa. Nah, kopi kok enak. Ini anu kopi. Anggur apa? Iki, guys, kopi. Guys, kopi. Siapa sih ngombe kopi lho, ndang kopi? Ini tak kemburin kopi, Pak. Sagit. Kakang mandok. Kakek ndok kok marah iki terus. Gak selip ujung Mbah Gabu karo Markota. Mbah Gabu ku pegane sine. Kan tenang wong ora anak. Enak pindah nggon yo. Ayo kok. Sing gede kok sawit ka lho. Kae lho. Panu. Gila. Ini panu. Yo gitu lagi terus selesai kalau gitu. Yo. Mangkane geger do icir kae bumbung kae. Semen aku dicari wangi ya kok tak sedinane. Ngene iki lho, Lur. Ana wong icir-icir ndang icir saya aku rong wani. Lah, ndelala aku bari wong ayo nyusul icir. Lah lemah gering kaya ngene iki lho. Ya Allah, lemah gering icir jagung. Wis muga-muga ndang udan. Paling terang-terang jam 12 iki. Gede. Ini anak. Ayo pindah desa. Wangene rek, tiga-tiga cek jagung ini kok. Ayo lek ngaret iki lek. Ayo, kita merapi. Di sini jangan merok. Moro ya. Ngentane wedang dadi lho, gejek engko ae. Piye lho lan iki? Tapi lagi masak. Iki potong lho kok. Langsung tak lho. Tapi dulu kok. Ya. Abrak. Aja kan. Mane ireng. Kalau mau cara kan. Sama, sekarang apa ngono?
Karek saya sam lah medune tundi. Oh ya jurang kaya ngene. Besoknya karo ngeplongno sego. Karo bedhek banyu sak. Nggak ada leren kilo kopine. Kopine ombe sik, Tro. Asli murah apa? Asli, monggo sing kersakaken benteran. Gak iya, kaya ngono tak gekno dhewe. Mayor ki, Mbah. Yo, Padha, Tro. mayor. Panas. Kaget kejel ngono. Negara ndilek mi kan tambah ombe. Dini kaya ngaku. Sik ka aku. Enggak wis teko-teko. Oh, dek emang ngombe kopi terang ngombe es. ngombe iki lho ana. Kok gak ngopi tibake. Nah, nang geblake ra tanggung aku. Wong klopakno kok sok Wis no kok so. nginceng bolongan naik kok. Kene lho. Iki lho. Ya kaya ngono. Kene iki lho kaya ngene iki lho kok yo. Alhamdulillah sebar. Pulang. Geret. Iki geret nganggo anu kan. Bisa munggah apa ora? Ya oke sing kewak berarti mbak ya. Oh, iso aja teh. Alah. Dalane tok lho aku. Itulah teman-teman sedikit informasi yang dapat saya bagikan. Semoga bermanfaat. Video saya akhiri sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juk atese ya, Mbah. Pangku. Duh, doyong nang kono kuwi. Aduh, wis bar malah doyong. Pindah. Anu nukusan. Pindah ngene Sulika. Ya.